Palakolang lekas aja kaget aku sing teko Kakang Yoga Malikan Arya Palupi Surya Putra Narapati ngawonggulan Pandhawa tur kadange Aja kaget Kakang Semar aku sing rawuh aja kaget rasane Kakang Badranaya aku ingkang tumeka perbawane ora elok rawuhe para luhur sing rawuh ana negara Ngamarta mligine ana ing Karang Kedempel kene tak aturi pinarak lenggah sing prayoga Gusti Patih apa dene Prabu Basukarna. Iya, wis ora kurang prayoga. Wis merdika rasaku, Kakang. Sakpune pinarak lungguh. Apa mungguh wigatine Raden Patih rawuh ana ing Karang Kedempel. Iya, Kakang Semar. Rawuhku ing kene aku nggawa kabar gembira. Nggawa kabar gumbira tumrap Kakang Semar Badranaya. Nembe ngendikan kemawon kok raos kula sampun remen nggih Patih. Kabar ingkang remenaken kados pundi? Coba ta penggalyen, le ora nyenengke piye? Le ora gawe bungah piye? Dina iki Kakang Semar entuk nugraha gedhe, nugraha sing tanpa upama. Sampun damel cangkriman ingkang pangraos kula, angel anggen kula badhe mbatang. Keparenga mblakakaken kemawon Raden Patih. Ngene Kakang Semar. Kowe dina iki bakal Nyakrawati mbau denda. Ora mung dadi derajating batur tukang momong. Bakal diunggahake derajatmu dadi Brahmana negara Ngastina dening anak Prabu Duryudana merga nggone duwe rasa katresnan lan kamanungkusan marang Kakang Semar. Dene wiwit cilik Pandhawa Bayabang nganti brengos cerapang bebasane Kakang Semar ingkang momong nanging ingga seprene endi piwalese Pandhawa Kakang Semar tetep mung derajat batur mula bakal tinulung diangkat derajate Kakang Badranaya dening anak Prabu Duryudana. Lho iki rak nugraha tanpa upama ta iki prasasat nembus sing ora tuku. Sing gedhe pangapuramu Raden Patih banjur sambung rakete nugraha sing arep diparingake karo Semar waton Kakang Semar gelem bareng sak lakuku menyang negara Ngastina madhangake kahanan negara Ngastina ingkang titi kalungguhan iki kahanane lagi
Murat Marit. Negara Ngastina dina iki lagi ke Taman Dahuru. Pagring ingkang tanpa upama banjur ilang rasa kapitayane kawula Ngastina marang Sinun Prabu Duryudana. Mula kang saka kuwi Kakang Semar, ayo. Ndak derekake bareng sak lakuku sowan marang Sinun Prabu Duryudana. Ah, sing gedhe pangapuramu Raden Patih. Aku ora bisa nderek keparinge Raden Patih Sengkuni. Lah, sing marai abot iki apa ta? Sing marai abot iki apa? Lah wong eneng kene derajatmu ki mung batur. Mengko yen ana negara Ngastina, kowe mung karyaba. Wis njaluk apa bakal kelakon. Njaluk sing kepiye bakal keturutan. Sing gedhe pangapuramu Raden Patih, aku ora bisa nyendikani dawuhmu. Paduka tak aturi bali. Kakang Semar. Aku rene iki diparingi Purbawasesa. Kejaba aku dutaning ratu pinaringan Purbawasesa. Kudu bisa bareng sak lakune Kakang Semar tumeka negara Ngastina. Mula kang saka iku tekaku aja nganti nglantung. Raden Patih tak aturi bali nyang Ngastina. Mergo atiku lagi judheg kelangan bojo sing banget tak tresnani. Oh, pato. Kuwi to sing ngebot-boti. Arek mung perkara kuwi ya mbok rabi sing nom. Wis, engko tak goleke sing nom. Apa arek golek sing lensir kuning apa sing bunder? Ndek temlek-temlek. Wis bakal kelakon Kakang Semar, watone gelem manut kelawan aku. Njaluk pangapura Raden Patih, aku ora bisa ngestokake lan nyendikani dawuhe Raden Patih Harosangkuni. Kakang Semar, aja kaya ngono to. Aku isih sabar lho. Kowe gelem ya syukur, ewadene ora, niatku ora bakal kendho. Raden Patih. Sepisan malih kula matur kali sampeyan. Semar iki ora sulap karo bondo. Ora sulap karo donya. Uripe Semar iki wis rampung. Kasenengan penandang bungah susahe Semar iki wis rampung mergo aku wis tuwa. Wis ora milik apa-apa. Ora teges aku urip ora kepengin bondo donya ki ora ngono. Ning bondo lan donya kuwi mau aja nganti ngratoni marang uripku. Moh yen uripku ditata karo gumlaring kahanan kadonyan. Yen nganti limpe nggonku kebidhung dening kadonyan iki, entek wektuku nggonku mikir marang kahanan. Mula sing gedhe pangapuramu karo meneh ngerti ya Raden Patih. Negaramu Ngastina sing saiki kuwi sing mbok aku kowe melu ngaku kuwi negaramu kuwi biyen iki ora kaya ngene kuwi kahanane. Ora kaya saiki. Rusaking negara Ngastina kuwi ya merga saka kowe kuwi karo kanca-kancamu kuwi. Sing do golek kepenak golek mukti eneng Ngastina. Tangan-tanganing para sejarah sing ngukir sejarah mangsa lalu. Mbok ora-ora, mbok rusak sejarahe. Gen para nom-noman bocah-bocah ora ngerti sejarah Ngastina, mbok inger ben do keblinger. Kowe nyebarake agama suci mung mbok kanggo kekudung
Pamriye kowe golek pendhok gene entuk kapercayane wong sak negara Ngastina. Ning jati-jatine ngono, janjane kowe kuwi mung kepengin golek muktimu dhewe. Ayo coba pikiran. Kowe ngrusak budaya Ngastina nganggo pawadan tuntunane agama sing bener. Kowe ngrusak marang atining para nom-noman, budaya nom-noman satemah ora padha hormat, ora padha eling marang lelabuhane para sesepuh, para leluhur. Mergo nggon kuwasane negara Ngastina. Ayo. Yen mbok terus-terusake Semar sing ora trima. Oh